Ini supaya tertanam bahwa kita ini mempunyai negara yang dikatakan tanah suci, tanah sakti, tanah berseri. Mengapa kita punya iman pergi haji ke tanah Mekah, Madinah, kita namakan seluruh 3 tanah itu suci, kemudian ingin mati di tanah suci, tapi tidak mengerti Indonesia ini tanah suci. Pengakuan ini datang dari orang-orang yang katanya pernah jadi pengikut Anda, katanya pernah nyantri di sini atau pernah bekerja di sini, yang mengatakan bahwa di Al Zaitun. Jadi ini antara NII, Isa Buki dan Lembaga Kerasulan menjadi paket komplit, kalau menurut saya paket sesat dan menyesatkan. Ternyata sudah jelas gamblang bahwa pimpinan NII dan pimpinan Al Zaitun ya sama, satu orang Panji Gumilang. Panji Gumilang melakukan pelecehan seksual, walaupun kasusnya akhirnya ditutup karena dianggap tidak memenuhi bukti, karena TKP-nya dibongkar. Dari 100%, 80% ini adalah santri yang orang tuanya anggota NII. Jadi orang tuanya NII itu kan ada subsidi untuk sekolahnya di Al Zaitun. Yang 20% itu kita kategorikan sebagai santri korban promosi Al Zaitun. Beberapa waktu yang lalu di Sumatera Barat, kita membaiat lagi untuk setia kepada NKRI 1157 anggota NII. Nah, dulu ketika Bu Mega menjadi presiden, itu diposisikan seolah-olah itu Ratu Balkis. Nanti Bu Mega datang ke Al Zaitun, oh ternyata Al Zaitun mega sekali ya, mandiri sekali ya. Ya sudahlah, Republik Indonesia saya serahkan, presidennya kamu saja. Ternyata sampai selesai tidak diserahkan juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Akun tatas min qablihi min kitabi wala tuhu biyaminika idzal lartabal mubtilun. Muhammad kowe ora iso maca ya ora iso nulis. Umpama kowe iso maca iso nulis mesti Quran dianggap karangan. Wis terkenal bento ora iso nulis wae dianggap karangan. Lha iku nunjukno iki zaman saiki sebalik, mulane nganti kiamat anggere ana wong pinter tetep cenderung ana dicurigai ngakali. Wong Kanjeng Nabi digawe bento digawe bento ora iso nulis ora iso maca ben ora dicurigai ngakali Quran. Mulane kowe saiki nak terkenal pinter cek kiai, cek bupati, cek profesor, cek dokter, ana masyarakat curiga ngakali wis zamane. Iku sebalik meneh. Gede sik angger pinter potensine dicurigai ngakali. Sampai Nabi Muhammad digawe ora pinter, yaiku layak roh wa layak tub ben ora dicurigai napa ngakali. Ya saiki tenan to. Sampeyan delok fenomena zaman saiki wong bodoh gak dadi akal-akalan wong pinter. Wong bodoh ya salahe dhewe bodoh. Kok mboten sepundi pancen pun ngoten. Tetapi Nabi Muhammad yang begini ini dikawal oleh orang-orang yang sangat terpelajar. Ini ku Waraqah bin Naufal kalian Khadijah. Ya Khadijah ini pun paham indikasi kenabiannya Nabi Muhammad ku paham. Mulane tetap wonten kaul sing darani awaluman amanah mutlakon Khadijah. Mergo nyatane ketika Nabi cerita untuk ketemu malaikat teng Gua Hira, Khadijah langsung tanggap, dijak konsultasi tenggene tiyang sing ahli Injil. Umpama dekne sedurunge sama sekali nggak tahu tentang kemungkinan Muhammad Nabi itu kan ya digolekno dukun, bos digolekno. Nyatane dicarikan orang sing menguasai tentang kitab samawi. Bahkan sebagian riwayat Khadijah ngendikan, aku gelem rabi jenengan ya karena ini. Jadi sakwise diterangno Waraqah, diterangno macam-macam, kula niku rabi jenengan nggih krana ini. Suratun Namli utawi iki nerangno surat Naml Makkiyatun wa hiya salasun aw arba'un aw khamsun wa tisuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tosin Allah alamu bimuradihi bidzalik. Uta Allah ingkang langkung pirsa kelawan kersane Allah bidzalika kelawan awal surat Tosin niku maksudnya maknane. Tilka ayatul Quran. Tilkau te mengkono-mengkono kabeh hadil ayatu tegese utawi ikhlas pira-pira ayat iku ayatul Quran iku pira-pira ayat Quran. Ayatun tegese pira-pira ayat minhu kang saking Quran. Wa kitabin lan ayat sangka kitab mubinen kang jelasno. Mudhirin tegese sing jelasno lil haqqi maring barang hak. Maksudnya fungsine barang hak to hakikate barang hak minal batili dijelasno sangka barang batil. Utai dawa wa kitabin atfun dadi ataf bizia dadi sifatin kelan nambahi sifat. Maksudnya mubin wa kitabin niku
maktuf terus mubinin sifat. Huwa ta kitabu wa iku hudan iku dadi petunjuk hadan tegese dadi petunjuk minad dhalalati saking kesesatan. Wa busyralan utawi Quran iku dadi berita gembira lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Ail musaddiqina tegese kang benerno kabeh bihi bil Quran. Dikai bebungah bil jannati kelan mlebu swarga. Alladzina rupane wong akeh yukimuna kang lakoni sapa ladina salata ing salat yaktuna tegese nekani sapa akeh biha kelan salat. Oleh nekani ala wajhiya ing atase carane salat, ala wajhiya sesuai kaifiyahe salat. Wa yu'tuna lan nekani sapa ladina ayutuna tegese maringi sapa ladina zakata ing zakat. Wa hum halite wong akeh bil akhirati lan akhirat hum ya ulaika iku yuqinuna yakin kabeh. Ya alamuna ha tegese ngerti sapa ngakeh ha ing akhirat bil istidlali kelawan njupuk dalil. Wa idalan den balani apa hum lima kron perkara fusila kang den bisa apa benau antaran mubtada wa hum lim. Wa bainal khabari lan antarane khabar mane yuqinun. Innal ladzina satamna wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladzina fil akhirati lan akhirat. Iku zayyanna iku maringi pepaes ingsun lahum kedue ladzina. A'malahum ing ngamal-ngamale wong akeh el qabihata sing amal sing elek. Bitarki bisyahawati kelawan nyusun syahwat. Bitarki bisyahawati kelawan nyusur syahwat. Hatta ra'auhat sehingga ningali sapa ngakeh ing syahwat ditingali hasanatan ing apik. Fahum mongko te wong akeh ya mahuna iku dadi bingung, maksudnya dadi ragu, dadi bingung. Cara ki kuno maknane mider-mider sapa ngakeh. Ya tahayyaruna tese bingung sapa ngakeh. Likub khiha krana eleke amal indana mungge kita Allah. Ulaika te mengkono-mengkono kabeh ulahum tetep kedhi ulaika lahum suul adzab utawi siksa sing elek. Asyadduhu tegese bangete eleke azab fid dunya ing dalam dunya. Rupane al-qatlu tegese dipateni, mesti nak perang kalah dipateni wal asru lan den tawan. Wa hum halate wong akeh fil akhirat ing dalam akhirat hum ya ulaika wa al-khsaruna ku sing gedon kabeh. Lima sirihim krana dadine kabeh lan nari maring neraka al-mu'abbada kang den langgengno alihim ing atase kabeh. Wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Wa inna kalan sak temne sira Muhammad khitabun te dawuh inna ka dadi khitab bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran latulaqqa yektine den kei sira Muhammad Al-Qur'an ing Qur'an. Manane ilqa yulqa tegese den tumibakno apa Qur'an alika ing atase sira bisiddatin kelan repot kelawan berat. Qur'an itu diturunno kowe Muhammad iku berat banget milladun hakimin saking sisi Allah kang bijak amin inti hakimin. Tegese saking sisi Allah sing banget bijake alimin tur zat sing pirsa fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Uskur isqala Musa li ahlihi inni anastu nar. Uskur ilinga sira Muhammad isqala nalikane dawuh sapa Musa li ahlihi maring keluargane Musa. Zaujatihi tegese bojone Musa. Ing damasirihi nalikane lumakune Nabi Musa, ing damasirihi tegese nalikane lumakune Nabi Musa. Lumaku min Madyana saking daerah Madyan, min Madyana saking daerah Madyan. Lumaku ila Misra maring daerah Mesir. Dawe ini anastu naro. Ini satemene ingsun. Iku anastu, iku ningali ingsun. Naron ing nar. Absor tu tegese ningali ingsun min baidin saking ado ingsun ningali naron ing nar. Ing cahaya ing ya cahaya saatikum bakal nekano ingsun kuming sira kabeh minha saking nar bi khobarin kelan berita ing halitoriki saking keadaane dalan wa kana lan ana sapa Nabi Musa qaddallah iku teman-teman kesasar sapa Musa ing torik au atikum to ningali nekano ingsun kuming sira kabeh bisihabin kelawan bisihabin kelawan bulat-bulatan utawa napa mawa cara Jawa maknane wawa kobasin kang murub bil idhofati klan idhofah bisihabi kobasin lil bayan iklan bayan berarti sebagian kira atikum bisihabi kobasin wa tarkihalan tinggal idhofah kados kira kita atikum bisihabim kobasin salatinaren tegese sak dumuane geni firok sifati laten ing dalam dhuwure sumbu napa cara mriki sing pol dhuwur jenenge sumbu nggih
Pokoknya sing kena geni lho jenenge napa? Sumbu. Awudin utawa pas dhuwure kayu. Nisbate nak gak napa dilah teplok nggih napa? Kayu. Alakum nono sira kabeh utas soluna iku iso gawe penghangatan sira kabeh niku saking dingine. Dingin pas niku. Wa ta'u ta ubadalun dadi genti minta iftial saking ta wazan iftial. Min soliya binar bikasril lam wa fathiha sola binar. Manane tastadfiuna tegese amrih. Napa manane nggih? Gawe anget-anget sira kabeh. Maksudnya nak ono geni paling gak misalnya rantuk berita ndadekno anget minal bardi atau minal bardi saking rasa dingin. Falamma ja'aha nudiya amburika man finnari wa man haulaha wa subhanallahi rabbil alamin. Pun kula terangno guys, kula sekali-kali nerangno masalah awaidu suwar. Awaidu suwar itu sing masyhur iku alif lam mim nggih awal napa? Baqarah. Terus napa malih? Alif lam ra. Terus alif lam mim ra, terus yasin toha ain sin qaf ha mim kaf ya ain sad, terus nun qaf nggih sekitarnya. Ada banyak perdebatan ulama yang menurut saya sebagian itu harus kita benarkan. Meskipun sebagian itu ya hanya akal-akalan, tapi sebagian saya percaya ya. Misalnya ngeten nggih, kalau tafsir Jalalain itu jenenge tafsir cari aman. Soale angger ngono ngendikan Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Wis mulai ngarep nganti nguri. Sampai sing maca bosen. Bosen sampai muni ngene santri sing elek-elek. Mun suwe Mbah nek Allah langkung pirsa. Perkara angger ngono mesti Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Maksudnya serau sanjinan kandhani mun ngertos nek Allah langkung napa? Tapi sebetulnya Imam Suyuti di luar Jalalain itu punya banyak karangan kitab besar, termasuk Majma' al-Bahrain. Belum ada tafsir sebesar tafsirnya Imam Suyuti, jadi Majma' al-Bahrain. Nah, tapi alhamdulillah saking besarnya nggak ada yang punya. Jadi akhirnya dua ini apa? Jalalain. Soalnya regane jutaan yes. Jalalain ora paham mau maca napa? Majma' al-Bahrain. Tapi sebetulnya bisa dinalar begini. Menurut mukaddimahnya tafsir At-Tabari begini komentar beliau. Wa minal abasi akan dianggap main-main dan tidak serius jika satu lafadz atau kalimah itu gak difahami sama sekali oleh manusia. Karena normalnya Quran itu orang kafir pun paham. Nah, ini peringatan kanggo santri-santri sing ngaji teng mriki. Normalnya orang kafir pun itu paham Quran. Karena nanti orang kafir-kafir Mekah dan Madinah di antara kesalahan mereka adalah karena tidak mau angen-angen Quran. Loh, ketika Quran turun itu kan keadaan manusia dalam keadaan apa? Kafir. Ya, dalam keadaan apa? Kafir. Berarti mukhatabnya zaman itu kebanyakan ya orang apa? Kafir. Jika Quran itu asumsinya bisa difahami orang kafir karena pakai bahasa Arab dan mukhatabnya orang Arab, maka harus ada maknanya di luar maknal murad. Nggih, harus ada maknanya meskipun di luar maknal murad, makna yang dikehendaki. Itu kula cocok. Nggih niki mun niat ngaji Quran ya jenengan kudu siap mikir serius. Aja men arep-arep janji swarga ancaman apa neraka. Contohnya ngeten nggih. Kula contohno sing real teng hadis-hadis sahih. Walid niku musuh besare Nabi. Umar bin Khattab zaman niku nggih musuh besare sinten? Kanjeng Nabi. Terus ada Abu Lahab, ada Abu Jahal. Yang paling terkenal sastrawan Walid bin Mughirah, bapake Khalid, jadi Khalid bin Walid bin Mughirah. Nah, Abu Jahal jenenge Amr bin Hisham. Nah, lakopane Abdul Hakam bin sinten? Bin Hisham. Piyambake min Bani Makhzum. Niku ketika dengar Quran, niku komentare Walid, ma huwa bikalamil bashar, ndak mungkin omongan manusia seurut itu. Sehingga Walid ketika disewa para penggede Quraisy untuk mendiskreditkan Quran dan menandingi apa yang dibawa Muhammad berupa Quran, Walid setelah mendengarkan Rasulullah dan dia tetap tidak iman tapi tetap komentar ma huwa bikalamil bashar, bahwa Quran itu tidak mungkin omongan Allah manusia atau karangan manusia. Sampai jadi asbab nuzule innahu fakkar wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar napa? Summa nazar. Kemudian Walid itu berpikir, enake ngomentari Quran niku apa ya? Summa nazar. Bareng dipikir-pikir enake piye ngomentari Quran? Nazar maknane mikir.
Summa nazar, bareng dipikir-pikir gak tok. Summa abasa wa basar. Abasa ku merenggut. Serai nak kabeh ngomentari omongane Muhammad Urwe Pak. Diarani omongane menungso aku luwih pinter ra iso nandingi. Nak tak arani wahyu ordere harus bilang itu ndak wahyu. Ordernya saya harus komentar itu ndak wahyu. Summa nazar, summa abasa wa basar. Akhirnya sesuai order. Summa tawalla napa? Wastakbar terus faqala in hadza illa sihru yusar. Wae sebelane dekne terus tawalla niku mengo wastakbar sombong. Akhirnya dekne ngomentari in hadza illa sihru yusar. In hadza illa qaulul bashar. Pertanyaannya seperti ini. Kalau dari awal Quran itu salah menurut tatanan bahasa Arab, tentu mereka menyaingi itu gampang. Nyatanya ndak. Walhasil akhirnya mereka itu sampai nyewa wong sing ahli ngarang sastra Nathar. Itu sewa larang-larang itu jenenge Musailimah. Untuk semoga Musailamah, semoga napa Musailimah. Bareng disewa ken nandingi beberapa ayat iku mau iso sajae bener. Tapi tanpa kualitas makna, sajae bener tapi tanpa kualitas nopo makna. Nek tengene Quran kan wadzariyati dzarwa fal hamilati nopo wikra fal jariyati isra fal muqassimati nopo amra, misalnya kan urut itu. Sama-sama roh akhirnya dan ada kualitas makna nopo wadzariyati dzarwa fal hamilati saterusé. Dene ora mau cerita wattokhinati tokhna demi perempuan sing nutu gabah. Wal khobizati khobza bariku terus gawe roti. Soale wes bareng ordere nyaingi alam nasroh laka sodrok ndekne ngarang ad-difta umat difta wa ma adraka badifta. Orang bener. Terus ordere meneh kon nyaingi alam taro kaifa fa'ala rabbuka biasa bil fil. Ndekne nggih karangan al filu mal fil wa ma adraka mal fil lahu khurtumun tawil wa dhailuhu qasir. Jadi kue roh penggane wong wedok iku tukang nutu gandum. Bariku terus gawe napa roti. Kue roh kodok iku apa? Mergo pokoke butuhe iku akhire iku adifta utawa matifta. Mergo nyanyi alam nasroh laka satra. Suwe-suwe wale itu muni ngene Abu Jahal barang. Kowe iku luwih stres timbang Muhammad. Muhammad stres iku Qur'ane iku isih apik ana maknane iku ora ana maknane. Mulane mangkel Musailimah iku mangkel ambek Abu Jahal mergo diorder tenan-tenan jebule dibalekno. Perkarane dianggap luwih gak napa gak mutu. Mulane Quran wani nantang kul fa'tu bi asyri suwarim mislihi napa muftariyat. Sebagian ayat kul fa'tu bi suratim mim misli. Nak sak surat ra iso wis 10 wae bi asyri suwarim mislihi muftarayatin. Nak dhewean ra iso ora apa-apa, wad'u man istata'tum min dunillah. Nak ra iso dhewean ya ngajak boleh. Mane kiai kudu kuat Kang. Kiai ape disantet kok wedi. Adate nabi ku wani nantang. Mane wong kiai kok disantet wedi urung pati napa kiai. Apa meneh cek ndonga wedi ora pati kiai. Wis biasa mawon nek disantet nak mandi ya mandi, nak ora ya wis anggap ae nak mandi bebasna kok utang nak bar. Oh repot. Kula riyen anyaran kiai sering dilengno kiai Gus biasane kiai pertama dijajal Gus disantet. Lah terus piye? Kedah maca ngeten-ngeten, "Moh sini-sini wong." Ben ana bedane aku gawa Quran mbek ora, dadi aku ora tau ndonga tolak napa santet. Bodoh-bodoh pengiran mata ini aduk dukun santai lah apa mata ini aku. Nah sehingga kata Imam Tobari ada beberapa riwayat dari Ibnu Abbas kira-kira begini, misalnya tosin atau hamim atau apa saja, kira-kira begini kalau dalam dialek bahwa Quran ini terdiri dari bahasa Arab, misalnya abatasa atau ABCD. Jadi kalau kita mau memberi penjelasan sama masyarakat atau sama murid, biasanya kan cerita, kalian harus menguasai huruf-huruf ini. Misalnya ABC. ABC itu kata-kata yang mewakili semua jumlah huruf A, B, C, D, E dan sebagainya. Begitu juga kalau kita bilang mau ngajari anak-anak huruf hijaiyah, kita akan bilang kamu sebelum bisa baca Quran harus menguasai A, B,
tasa. Misalnya kalau dalam orang Quran, kamu sebelum menguasai tajwid Jazariyah atau tajwid apa-apa, kamu harus menguasai babi bubab apa? Babi bubab baban. Terus kok yang ngono-ngono iku. Ya kira-kira seperti itu gambarannya itu. Jadi satu sandi, 1-2 huruf disebut untuk mewakili sekian majmu', sekian sekumpulan huruf. Paham sih kalau maksudnya? Jadi seperti itu, tidak mungkin terus sama sekali bebas makna. Tapi tidak ada makna al-murad, artinya tidak ada makna al-murad terus tosin itu piye, sin piye terus dadi dukun haikal ditulis. Lah iku dukun Kang, ampun ngoten niku pun. Paham sih kalau maksudnya? Artinya secara lughat itu so dinalar. Kalau kita mau belajar huruf hijaiyah, kita akan bilang belajar abata saja. Kalau belajar tajwid, misalnya kamu harus belajar babi bubak, tati tutat dan sebagainya. Kira-kira seperti itu. Karena Allah Ta'ala itu mengkritik orang kafir karena tidak mau angen-angen maknane Quran. Lagi sing tamparan bagi kita. Lah kalau sampean tanya apa orang kafir bisa paham Quran, Gus? Sangat bisa. Kita punya cerita banyak orang kafir yang masuk Islam karena dibacakan Quran. Sing masyhur itu Umar, sinten? Umar itu ketemu ning dalan mau membunuh Nabi Muhammad. Ketemu kancane dinyek lha apa mateni Muhammad. Dulurem dhewe saiki katut Muhammad. Diparani. Adik kandung diparani pas sampai Khobab bin Arad beberapa sahabat maca Quran yutoha ma anzalna alaikal qur'ana ditasbih. Kon baleni be Umar, coba itu diulang. Bareng diulang Umar sadar, ma huwa bi kalamil basar, ini pasti ndak kalamil basar, ini ndak iman deh nih. Karena paham ma anzalna padahal dia masih apa? Masih kafir. Lah sing lucu Walid. Walid itu gento Kang bapak Khalid. Mulane Khalid wis dadi panglima perang lah ya rontok wong anake sinten. Walid. Khalid bin Walid bin Mughirah niku nakalipol. Nakalipol niku Quran niku ngendikan Dzarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam mamduda wa banina syuda. Mboten niku lho sing ayat setunggal. Wala tuti kullahallafim mahin hamazim masyaim binamim mannail lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Iku wonten songo mboten niki. Pokoke jare tafsir songo tapi urung tak hitung. Songo nek mboten songo pitu aja. Wala tuti kullahallafim mahin hamazim masyaim binamim mannail lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Angkana dah, pokoknya songo nggih. Muhammad kowe iku aja anut wong sing tukang sumpah. Halaf itu tukang sumpah. Kullah halafin mahinin sing orang itu hina. Kullah halafin mahin hamazim masya. Hamaz itu tukang melecehkan orang lain. Masyain yang sering berjalan dengan membawa adu-adu. Woe tukang fitnah. Masyaim binami. Manna'il lil khairi, tukang menghalang-halangi kebaikan. Mu'tadin terus melewati batas. Athimin banyak. Anjen Quran itu hebat tenan. Wong nyifati wong ora usah awaluha wa akhiru. Nak cara fikih ngarang kitab kan al awal asani asalis arabi atau awaluha asaniha. Kalau Quran turut wala tuti kullahallafim mahin hammazim masyaim binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Lah pas zanim tersinggung Walid. Miso-miso dene. Parani mboke diparani, mbok iku ibu. Bu. Muhammad tuh nyifati aku songo iku bener kabeh, aku ya paham. Pancen aku wong kurang ajar, aku iku tukang sumpah, tukang kurang ajar, tukang adu-adu, bener kabeh. Kecuali sitok. Yaiku Muhammad nyifati aku iku zanim, tukang ngaku-ngaku nasab. Padahal Muhammad orang karena bodoh nih, lucu kan, padahal dia kafir. Jadi kafir tapi belajar tafsir detail. Gue ora iso loh belajar. Gue ora iso. Ayo sapa sing hafal ayat iku terus belajar sak tafsire. Zaman niku ora ono Jalalain, Kang. Ora ono Jimbrak, ora ono. Zaman niku dene paham. Zanim maknane ngaku-ngaku. Zanim da'in lin nasab. Dene ku nasabe akon-akon. Padahal Mughirah iku mimbani Makhzum, suku Quraisy terhormat. Saya ini turunan suku Quraisy terhormat, Bu. Kok darane mau ngaku-ngaku tok? Angger jenengan ra ngandani kula tak pateni, ibu diancam. Mboke lu tak pateni.
Mergo sifat songo iku aku sing 8 paham kecuali sitok. Pancen tak akoni kesalahanku iku 8 iku. Kecuali sitok. Tapi Muhammad gak ngarah goro, dene Muhammad iku ora ngarah goro. Jadi wala tuti' kullahallafim mahin hammazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin athim utullim ba'da dzalika zanim. Akhirnya ibuke ngaku ngene lho, Cung. Bapakmu ku impoten. Cerita kok elek ngono. Bapakmu ku impoten. Impoten ra iso ngeloni aku. Aku iku dunyane ku akeh, dunyane bapak ama akeh nasab terhormat. Famak kanat nirro'iyah min nafsi. Akhirnya aku iku dipajangi tukang angon. Pokoknya butuh itu anak ya kowe iku. Mulane kowe darani kuras dinyek Quran mau ngaku-ngaku. Fabu katil karroi bapakmu tukang angon iku. Kurang ajar Muhammad. Omongan kok kabeh bener. Iku kurang ajar Muhammad. Omongan kok kabeh bener. Lha Quran ora sekedar beneng, nate ku ya enak. Nak wong biasa ngarang kebenaran kan nganggo prosa sing ya nganggo prosa gak iso kan ngomong bener nganggo sajak kan angel kan. Ngomong bener cek nganggo napa? Sajak. Nak ngomong bener nganggo prosa kan gampang. Iku nganggo napa? Sajak. Misalnya ngomong bener kan Walid itu pendusta, Walid itu ngene kan gampang. Iku ndak ngomongnya ngendikane Quran tem ngangge sajak. Wala tuti' kullahallafim mahin hammazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin athim utullim ba'da dzalika zanim. Cek nganggo mem kabeh akhire mem kabeh. Nangis Walid. Waduh, jebule aku ratu suku Quraisy. Mergo bapake napa? Impoten. Mangkel sekolah mboe. Bu, kok iso aku darani wong Quraisy mau sekedar akon-akon. Cek ceritane piye? Ora tak pateni jenengan. Wong Arab ngaku mboke. Cung bapakmu sugih tapi apa? Impoten. Inin, ana kiai maca anin. Inin iku napa? Impoten. Iku Quran. Jadi wong kafir iku iso paham. Mergo umpama wong kafir gak paham, Allah gak ndek alasan nyalahno wong kafir gak iso angen-angen Quran. Piye pas Quran turun niku khitabe kadang wong kafir. Mau jelas toh kuliah ayyuhal kafirun ya la a'budu ma ta'budun qul lil ladzina kafaru satughlabuna. Nah apa laku lek sampean? Lah aku iso nyontokno akeh, kurang akeh. Lha iya kuliah ayyuhal kafirun khitabe sapa? Wong kafir, mereka berharap supaya Islam. Misalnya kul huwa ahad pertama ya gara-gara wong kafir. Mat, kita ini sering punya Tuhan. Tuhan kita itu misalnya dari batu atau dari emas. Nah pengiranan kok apa Mat? Mereka mikir Tuhan tuh ya pikiran mereka Tuhan itu ya batu yang dipahat atau apa. Terus Allah nurono kul huwa ahad. Allahus. Terus wong kafir paham. Berarti hebat Mat pengiranan. Mergo bahannya ndak materi. Ya kayak Islam. Pertama takwane kurang ajar. Coba lah Mat, kalau kita ini biasa punya Tuhan, kalau kamu punya Tuhan yang beda dengan kita, materinya dari apa? Amin dhahabin, am hajarin, an fiddatin, kita kok dari emas atau dari perak atau dari batu. Kanjeng Nabi kon nerangno qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dia akeh sing iman. Mulane kan arah paham Quran kudu isin, tapi alhamdulillah kita ora wong Arab. Dadi dia alasan mergo kita ora nduwe. Ora wong napa? Arab. Sing ngono wae sampeyan takoki pangeran, "Marep buka." Basa Jawa mawon. Tak wawan nabi kamu basa Jawa mawon. Ah gendengan mungkin akhir sing ra iso bingung. Akhirnya takut pangeran Gusti wari basa Jawa. Nah, anake wali tenan yo latihan mbek wong iku. Mungkar nakir malaikat Kang, ngadepi mungkar nakir gampang pun. Penting sampean mukmin ikhlas wedi wek sampean tutup wedi. Kemana sampean hafal Quran tambah wedi. Mungkar nakir disentak nggih wedi. Masyhur teng kramate Sayyidina Umar. Habib-habib alim nak cerita niku masyhur, termasuk kramate Sayyidina Umar, Sayyidina Ali pas Umar kapundhut iku donga juk muka syafah kepengen roh mletene Umar tok akhirat ta ora mletene ngono ning donya tukang nyentaki wong tok akhirat ta ora jangan-jangan nak ketemu kan akhir jicing wedi mulai
Walhasil Sidina Ali iku muka safar roh pas Umar ditakoki Mungkar Nakir. Mungkar Nakir teko dengan wajah sing duha ilani, wajahnya menakutkan. Digambarkan matane koyok kendil sing terbakar merah. Teko dek disewentak ambek Umar. Kamu tahu menghadapi siapa? Saya ini temannya kekasihnya Allah. Maksudnya aku ini temannya Muhammad kekasih. Gitu sing sopan mbak aku. Mirip Mungkar Nakir. Disentak toko pertama disentak, malah jadi Sidina Ali nyentak kok nganti itu akhirat. Jadi Mungkar Nakir disentak sampai mbek sinten? Umar. Matur pangeran Gusti niku kok nyentak kula padahal kula sesuai prosedur. Sebab pangeran didhawuhi mulane wong ndek kira-kira mosok ngadepi kancane kekasihku mbok padakno mbek wong liya. Ah macak sing apik, macak. Akhirnya takoke ngapunten. Wah karena akhirnya mending ngapunten. Seramutu ternyata. Wah repot. Ya karena malaikat itu ya hambane pangeran. Dan saya pernah ngaji di sini cerita dan ini ada sanadnya. Tenggene tafsir Ibnu Katsir itu masyhur itu barokah surat Tabarok. Kalau yang tadi cerita dari nopo riwayat kabiron an kabirin, kalau ini tertulis di tafsir Jalalain yang cerita yang akan saya ceritakan ini. Di wonten tiyang lu apal surat Tabarok, apalnya nganti mati gak lali. Eling-eling dadi kena apal Tabarok aja nganti pas sampai mati.